Halo, assalamualaikum teman-teman. Iki mau hari Lebaran kelima. Iki ngeterne cah loro dolan. Monggo didahar Mas, jajane sesine Riyadin Mas. Mas, duit mau jeblok. Jajan. Enggak. Assalamualaikum. Kang Tamar. Loh, kok enggak salim? Loh, Mbah, sakit ta, Mbah? Tulung? Oh, nggih, nggih. Lepatan kula nggih, Mbah. Sakit ta, Mbah jenengan? Sakit napa, Mbah? Oh ya ditutup mawon. Sana duduk sana, duduk sana. Duduk sana loh, Mas. Sana loh. Kang Tamar kok enggak dolan ning omahku ya? Oh, Kang Misiran? Sakit napa? Sakit napa Kang Misiran? Oh, diabetes kambuh. Sinten sing junjung-junjungi Kang Misiran? Nggih no, Mbak Jul kan omahe pun kalih, mriki kalih mrika, nggih. Kang, kok enggak dolan ning omahku to, Kang? Kang Tamar, kok enggak dolan ning omahku sampean? Kula Nawang. Oh alah. Nggih. Kuwi sampe Lemes napa pripun? anu keju ngono. Keju ning bidang gak tambah deplok aku. Awake panas napa mboten? Lah istirahat ditutup mawon, Mbah, lak nganu lawange. Mengke lemes malan. Teng pundi? Mboten usah mados-mados nih. Mriki mawon, Mbah. Mriki mawon mboten usah disangoni to lene, mboten usah. Pon mriki mawon. Iki sapa iki? Iki Nawang. Kang, jarene sampean iyong. Iyong to, Kang? Bokonge. Geni ya, encok. Panas, ora betah, Kang. Wes brek. Wah, mlaku men. Ngono. Oh, layak to sampean biasane dolan maku kok ora dolan maku salim dulu sayang. Biasanya dolan maku kok enggak dolan maku. Luputku ya, Kang, ngapuranen. Piye ra penak ngono awake, Kang? Yo. Aku siapet. Kene ae arepe nendi tibang kok. Kang Tamar, kok enggak nek maku sampean, Kang? Kang? Kang Tamar, sampean kok enggak nek maku? Iki sapa? Iki Mahes. Aku sopo? Iki bojoku, Kang. Aku sopo? Mbah, mboten usah disangoni. Kula malah kudune sing nyangoni jenengan. Mboten, enggak boleh, Hes. Jangan, Hes. Mbae enggak enak sing nyarikne kok. Pun to. Aku duitmu. Niki sing damel jenengan. Kula sing maringi kula. Nggih. Nggih. Tunggale mek ilang lho aku. Lho, lha napa? Niku pun dicampur kali liyane lho, nggih. Engko katut disangoni bojo. Diselempetne teng anu mawon teng centeng mawon. Ya ngalah Mbah. Pun diperiksane napa dereng kalih Mbak Yu? Niku minuman. Nggih. Diombe ngono ae. Nggih. Ditambahi sarang lho. Oh, mboten diombe ngoten mawon. Nggih. Lek panjenengan kalih Ya. Tunggu lek panjenengan mboten usah. Pripun rasane pripun, Mbah? keju-keju. Keju-keju. Nganu ae lawange mboten usah dibikak riyen lho, Mbah. Istirahat. Udah kan wong bayan nak ngene. Ya Allah, luwes ngoten. Ora wong nggowo ngene padha karo wong. Kene wong bayan. Walah nggih. Beran itu.
barang benda wae. Nggih. Oh, ya. Nggih. Kang Tamar sehat? Heeh. Aku ndak lunga. Betul lu napa ngertos rek? Nganu. Oke, biasanya Biasanya teko ketemu kono. ten Maliran jam 8 ngoten. Karena tak omongi, tak bulan-bulan nang sing bodo bulan. Lah Yuyem kok mboten teng griya kula nggih, Yuyem. Urung. Dereng kok. Kok ndi-ndi. Wah. Awakmu kali. Nggih. Lek Mbok anu wis mangkat moro nang Masa Kang Tamar wis marane ngomahku ora cetok aku to, Kang? pertama. Iya, Kang, enggak cetok aku, Kang. nek nang kene kapia. Si angin. Oh. Iki wae pendahar Mbah jenengan. Bulan ngalih wis. Kalih napa? Ah ya baru mi ero Bodo bayi sapa kuwi? Ini Sapa? aku ya langulengi. Nina. Bodo bayi. Elek kuduran nang anu kapan to? Duka mboten ngertos. Benjing tidak. Terus benjing napa pripun nggih? Kang, bodo bayi wis jagong. Urung. Misalnya tak pengen lan. Iki tantang kaya ae langgar sik peteng pae serak karo lebaran. Kang misiran. Heeh, gek nisi kayu wae. Iki arep bodo wis ndak dolan lho. Yo. Ya, ambil isu ismangkat. Yo. Ngen mlaku ki angel. Nyanyi sak emang. Ora iso munyer, ora iso mlaku. Nanti Kang misiran. Aku gini ngono. Diluk-diluk kumat, Kang. kok kamar sakit. Oh, wis diperiksane to, Kang? Suwi. Wis suwi diperiksane neh to. Wis apa durung? Bung. Walah. Iya ngase. Ya. Bolak-balik kuning Satu rumah udah sepuh semua, guys. Biasanya di sana itu enggak. Cek peteng wis ilang. Yo. Bodo. Hari ya peteng. Nggih. Tak omong ya dolan sarapan sik. Lek balik ya senenge ngulone ndang balik. Biasa tak omong wis ora anggap. Balik ngasih sama lu bengi. Nggih jam 8 biasanya. Heeh. Kula kondi kongen. Balik sama lu bengi. Kayak makan si isu urung sarapan wis wae. Ya alah. Ndak kena sing gak lek. Kula sarangi numpak mobil nggih. Heeh. Purun. Aku sapa? Biasane. Ibu ini. Wong wis nang endi-endi aku. Nang guyu. Wong ngono lek wong tak kene ya diterne nek ngono. Endi? Kota Sing iki lho sing beli. Amane gampang atuhe ra wis. Nganu biasanya muter mawon ping 3. Sapa, Bolak-balik bingung. Kok seneng Kota Tulung Agung. Lho lho, aduh men teko Tulungagung, Kang. Aja aduh-aduh. Parani Eh. kok Kang, aja aduh-aduh lek dolan. wong kene ya tak Wong bisa kene. balik. Kang, sampean kae ilang digoleki teko Tulungagung to, Kang. Enek sing ngeweki mam apa enggak ning kono, Kang? bungkusan. Bungkusan. Nek mulang iki. Enek sing benih sing ngeweki duit apa ndak? Ngeweki jajan barang, Kang. Yo. Celeng tok lho wis apa. Ya Allah. Yo, cuma anggap isuk. Sapa? Peteng bae temen. Wah, Mbak Nina bayi ning kene. Sampean kok ngerti to, Yohan? Wis maam apa dorong, Kang? Aku ya seneng ngadik nang Nggih. Ini dene tekone. Jangane renek. Kanjangan. Lah maam karo apa? Lak nene rasa mriki ngidul. Oh, Nuntune aku ki Febri lho. Mambu. nggih. Terus teko kene terus Heri teko kono. Yo. Iki lah. Piye, Kang? Pengumuman. Oh, kok ngomah. Sampean wis jagong to, Kang? Wis jagong, Kang? Sumpah tak pernah. Aku jalan latar. Teko kene Diketoki Diketoki sapa? lambijo. Loh. Rakrek-rakrek. Heeh, Mbah. Dek iki bengi. Dek bengi bolak-balik. Nek nyapu to. Tampet. Nggo sapu dawa. Ambine ijo tak tekoki. Kan kowe tenan pawan. Masih to. Jenengan apa Iki lho ero metu. Tenan. ketok tenan, Kang? Asli aku asli Genah kowe. Muni piye, Kang? Ditekoni, Kang, lek nyauri, Kang. rawan ngomong. Ya ini kok nang nyapu to. Hmm. Tak tekoki san mlebu.
Ini mau nyapu. Lambi hijau, Main sopo lho nyapu. masak putu mung garis. Nyetok Kok menang-menang. tangane. Lamat-lamat ya. Jane. Dulu deh. Kayak tenang-tenang lho lah. Nggih. Saya Ora enak diketoki. Ora enak pangan. Loh, apa kuwi ra enak dipangan? Apa, Kang? Garapan. Oh, garapan. Sampeyan duwe garapan apa, Kang? sama dicedek ndak tau lunga ado. Loh, Mbah, lah nika kok lunga. Tapi lek lunga ado mak kelualeng ngono lho. Lah nggih nika di pados-padosi tekan Tulungagung. Heeh. Beh, Ning kono kek sing cikuk pinju to. Kek iki ya tas kok ngendi to. Dicikuk pit. Mantenang. yo tekan mantenan. Rung suwi. Teman-teman kalau semisal Pak Misiran sama Mantenang. Pak Tamar nggih semisal ketemu di dalan terus bingung sampean hubungi aku boleh ya. Soalnya mubeng terus. Asli kamare mantenang lho mbah iki. Aduh. Kamare pitene to sak cikuk. Nggih. Tekon ndi-ndi. Lah nggih. Sampai kali. Enak to, Kang? Kalau kasih anu ya. Tak ngono ngidul langsung ngomong. Ngentak ngidul bae teko suara. Lah mulai. Nggih. Lagi bukan. Sing anakmu sing kita Niki. iki. Mbah, ngeten iki lek omong-omongan tiyang kalih paham. Kang Misiran kalih Kang Tamar lek omong-omongan paham. Tapi saur manuk nggih sita. Iya lho. Iku anggap gundul ndak turu orang. Lah nggih ket riyen. Ketrian iki. Maune ya ambune kaya paman lemu. Hmm. Tapi saiki ngono lho. Oh, saplok sakit. Heeh. Ndak ndak. Terus sakit apa diabetes? Empuk kuwi. Wis pindul lho ngene. Yo. Pindul ndak ono kae. Anu munggo. Anu. Awake. Awake rong sehat to Kang Misiran. Ndredeg. Wis maem to? Mane itu yang enggak biasa. Iki sawune akeh apa ndak bodo iki, Kang? Nek Kang. Biasa untuk sama. Oh, entuk samplek, Mbok. Tahun untuk agak biasanya. Lho nggih biasane bodo dolan sangune oleh akeh. Apa ini? Ya, ada sambung. Nyano diparing ning jenengan? Tak kon balik lek sore, balik lek senenge sik. Urut tulis balik, tak sama lu. Yo. Lek balik itu lho. Berarti tahun iki sing mboten dolan nggih. Heeh. Iki. Bisa aja. Disake mental-mental pendak omah maringi oleh Kang Tamar kali Kang Misiran. Gek jemenan. Lu ngale-ngale. Nggih, batinku kok orang teko Eh, omahku. foto pertama. Biasane mau beng kempot. Anggere semana nu ditekoni lek. Amal misiran rene. Sampai iso lakune. Kang Misiran. Dolan ning omahku, Kang. Aku mandek kae leren. Wo lek mlaku mandek e leren. Enggak pucet-pucet ae. Madhep arene to, Kang. Nah, ben ketok bagus e. Nah. Sampe nak suweger iki mau. Wis maem. Oke, ping pira? Istom si isu anu itu sama mie. Matung sego madang. Mateng sego maem. Oh, maeme bangga seneng. Pangkat temen jane madang itu. Masuk tuh. Iki. Tapi awake uyu ora. Lah iso iya. Betul kayak soto. Bodho gawe soto ngene sapa, Kang? Ngulon. Loh, ngene sapa, Mbah? Hilang ngono kita. Wo, ngene Mbak Tika. Saman wis rono. Sapa ning mriku. Oh, sabene rono. Aku sing peng mbak wis tantang kae nang kono. Momong anake Tika. Ngomong karo budi cepet apa. Tika kan guhati lek karo Kang Tamar yoan. Patuan. Maisan. Loh, ngene sapa nek maesan? Limpring. Lha nyapa kok diweki maesan? Kurang. Legi. Surya.
Ngampok. Lah sapa? Iki gampang dilone bocah. Lah wirane cilikane ngomong kayak iki. Lah nggih. Cilikane anggere sik bopong rene. Sapa sing ngamplok, Kang? Surya. Surya, ngamplok sapa? Ngamplok sampean? Hmm. Oh, Surya iki anak Etika. Heeh. Oh, kelet to karo sampean. Hmm. Demen karo sampean, Kang. Hmm. Nek cah cilik namar ngono ngudang kok mesti. Heeh, demen aja. Neng, piye Kang lek ngudang, Kang? Saman Mas maam ngene Tika to. Spoh enake. Jawili nganu wonten niku jaran. Nggih. Kang, aku asal dhisik ya, Kang ya. Saman dolanane mahku. Nggih, hajine ngilen. Ndang sehat, Mbah. Ndang sehat ya, Kang Misiran. Ya, Kang. Ndang sehat. Tapi enggak panas toh awake, Mbah. Awake Kang Misiran mboten panas, awake badan. Tapi sandangane pirang-pirang lho, Mi. Nek ndak iso dolan Lah, nggih. tak syukur lek tak omongi wis mangkat golek kayu. Yo. Golek kayu telo. Telo-telo iki disisi dia ndak gelem mandek kok. Iki arep bodo sing nyambut gawe ngono awakmu ringkih kaya ngono lho. Nggih, nggih. Ndak ngandel kok. Mangkat golek kayu bedino iki. Bodo malah ndak dolan ya, Kang ya. Bodo malah ndak iso dolan. Kaine kok ndi balik. Tengah kok ngomong iki si batal sing nyeri bang balik. Cek lek makan lek wis sarapan aku ya ngono. Nggih. Nek anu. Si peteng lah tandang-tandang gawang makal. Hilang. Kali yang tak bengi ngono lho. Romo iki ra manut. Ya, ya. Dipun pun panggil lujeng kula tak lanjut mlampah karo. Nggih. Matur nuwun Nggih, ya. sami-sami monggo. Ayo Kang, dolane mahku Kang. Sik luas sini. Ayo Kang, dolane mahku ya Kang. Wasul sik ya. Enek tamu ra Pak ki mah Pak? Ngendi? Mahlor. Biak. Wong endi ae? Nek sing golek tak kono tak ngetan ini Pak Adi sero ya. Mumpun golek irono. Heeh, cah loro dik lho ya. Dadi kon mlebu ra gelem. Ditekoni cah ngendi bingung bulet. Heeh. Krebet jarene bakal batako. Sing akeh kerja saro ring Branjang iki. Mosok cah cilik-cilik po. Kancamu SD Mosok. Mene piye? ya tak tekoni main ngendi ring Branjang. Mbak Nawang tuh pundi lho. Terus kerja saro ngono, lanang wedok cak cilik-cilik. Tak sampeyan kabeh ya. Lah saiki open house kene ora apa-apa. Sak brolan 8. Mbok pin kok. Lah ini mau akeh ra tamune. Ngene sapa? Mbak Pin. Enggak. Rin. Hah? Main Mbak Mita. Heeh. Digawane apa diingi? Mahal apa kene? Mahlar no. Enggak ngerti aku. Ora dibuka, padha paling. Kene dibuka Mbok pin kan dadai ya. Heeh. Bunder-bunder enek nganune to? Ana wijene. Enek wijene. Lho jajane. Bu, sing ngene wijene. Iki barang ya jajane endul mantulita. Kepiar iki. Kan Pak, jajane Pak. Enak. Makmu enak. Yo nih Mbak Meta MUA. Ki jajane ento kiriman. Enggak kiriman sih Mbak Meta dingi rene nggawa nastar. Mbak Meta jualan nastar iku MUA terkenal nek Trenggalek. Oh lah itu. Mantulita. Iki lho. Iya. Mantul mantap. Jadi wadah. Ini bakal telek kucing tapi kayak apa apa pasir. Enak. Enak. Mantul kucing tapi kayak pasir kucing.
Kan waduh.